wae kok emoh lho Batobat kok gayamu kuwi lho. Mbok yo nyedak kene supaya jagongan iki kepenak. Kula niku namung ngabdi. Nek ngantos kula niku cedhak kalih sampeyan, nek ana wong presa tersebar gosip sing mboten apik lho. Dewi Banowati kok cedhak karo Bagong. Bagong ki wong kere, Bagong ki wong gedhe bal 17. Batobat aku tak takon karo kowe Wangsulana. Nggih, paton ora angel-angel. Saiki aku tak takon karo kowe. Upama lho, upama kowe ra wis sesasi nang kene. Nggih. Mangan yo nang kene. Turu yo nang peturonku. Ning kok ora tau disusul. Lah pengenmu disusul apa piye mbok yo engko tak susul engko. Wah, grahan aku iki apa ya kenugrahan apa ya? Kok tanpa kanyana kok ndelelakon sing kaya ngene jan nyenengake tenan. Batobat. Saiki aku tak takon karo kowe Wangsulana. Heeh, anu nggih. Kowe nang Taman Sari kene iki seneng apa ora? Seneng. Seneng sebabe apa? Siji cedhak kalih sampean, iso ngladeni sampean minangka kula dados batur Panakawan. Angka loro, abdi Taman Ngastina niku ya apik-apik. Batobat, saiki tak takon, kowe milih abdi apa milih juragane? Kabeh. Abdine ya apik-apik. Ha ya kula niku selerane macem-macem. Batobat, tutuk watu sirahmu kowe. Bagong, dalem. Batobat, kowe ngerti ora sing tak rasake? Bab napa? Sasuwene kowe durung mapane negara Ngastina kuwi atiku mung nyawang taman. Aku mung tansah nyawang endahing taman, mula suwe-suwe rak ya jeleh. Mung kon nyawang taman, mung kon nyawang endahing Taman Sari Negara Ngastina kuwi suwe-suwe jeleh. Mongko aku ora entuk metu. Aku ora entuk metu saka ing Taman Sari, aku ora entuk dolan menyang endi-endi papan. Aku ora entuk srawung karo emban-emban liyane sing diparengake cedhak karo aku ming emban siji loro sing entuk palirae anak Sinuwun Prabu Duryudana. Nggih. Ning bareng kowe nang kene atiku seneng Bagong, atiku bungah. Dina-dina ki mesti guyu. Dina-dina ki mesti aku ki Batobat rasane ki atine kaya seneng banget. Tenane. Iya Bagong, Batobat kowe iki wonge sregep Batobat. Jam 4 esuk wis tangi. Mengko tumuli kowe nganu nglakoni subuhan. Nggih. Wingi kok madhep ngulon. Lah kon madhep ngendi? Ora ya madhep ngulon Batobat karang aku ya ora tau nindakake panembah, mula aku ora ngerti. Niku salahe sampean teng riku niku. Mula arep sampean niku kedunungan derajat pangkat kudu tetep manembah, bersyukur karo sing gawe urip. Iya. Mengko sabare kuwi kowe terus ngepel kabeh Taman Sari mbok pel. Batobat ning kowe aja ngawur. Kowe iki ngepel kok nganggo kathokku lho. Alat tepel niku rak segitiga to. Dadi niku lek nglebokke gampang. Rasa dadak dilempit-lempit. Karang nek ngepel karo mbayangke iki tenagane iso tumpuk matikel-tikel. Kula pel ngenten iki kalau tak bayangke aduh. Iki lagi wadahe. Diapurmu nggih. Ya dienggo semangat tok ya. Iya, Batobat lan kowe ngerti ora? Kowe iki nek olah-olah enak banget. Kaya kawit biyen kula nek mangan olah-olah dhewe kok. Iya. Wingi kae jangan kok ireng ki apa? Nika brongkos. Kai colo, kai tahu, kai krecek, terus dicampuri ceker. Batobat, aku ki nek mangan ra tau wujuding ceker kaya ngono ku mergo aku prameswari. Nek mangan yo basa sing daging-daging. Lah kok bareng aku ngrasake ceker kok enake ra jamak-jamak. Iki mergo nggonmu olah-olah Bagong. Wah. Oke. Benjing masake napa? Ya aku manut karo kowe. Nggih, anu pun dereng napa? Teloncom. Teloncom ki apa? Aku ya ora ngerti asline. Teroncom apa teloncom? Hah? Terancam.
terancam bahaya. Tobat terancam. Iya, nggih. Lah, monggo kowe iki ya demen resik-resik, mbok taman mbok sapu nganti resike ora jamak-jamak. Blumbange iwak tengah taman kae mbok kuras. Tobat saiki katon bening, katon disawang ya apik. Bagong kowe tak kandhani ya. Nek aku bloko kowe kira-kira piye? Bloko bab napa? Aku bloko karo kowe. Jroning atiku bungah kuwi jebul rasa bungah kuwi iso nukulake rasa seneng. Maksudsu kuwale maksud lu jroning bungah kuwi nukulake rasa seneng, jroning seneng kuwi nukulake rasa tresna. Ampun macem-macem ah. Kula niku mung batur Sampeyan kok ngrembug perkara tresna niku salah tempat. Sampeyan niku nek kalih kula wajibe ngrembug perkara pegawean, ora perkara tresna. Mengke ndak dilokke kula niku cecak nguntal cagak cebol gayo wulan putong ngitung lintang. Wong pungguk merindukan bulan. Niku mboten ajeng kelakon. Sing kandha sapa? Ning donya iki ora ana sing ora bakal kelakon nek kabeh dilakoni nganggo tekad. Monggo aku nyatane yo ketukulan rasa tresna karo kowe. Tresna kuwi ruping jiwa sing luhur. Tresna kuwi ruping jiwa sing suci. Tresna kuwi paringane sing gawe urip. Tresna kuwi ora iso ditolak. Tresna kuwi ora iso dibalak. Tresna isane mung dirasake. Tresna kuwi ora pilih derajat pangkat. Nadyan aku tresnani wong loro saudon telu saurupan. Upamane aku tresnani karo kawula, mongko rupane elek, ning nek Gusti keparang maringake rasa tresna karo aku ora iso nggone bakal duwa, Bagong. Manesmu, arep apa? Arep apa? Arep gandrung Lah nuwun sewu niku mengke gek mengapusi kula. Biasane sampeyan niku wong duwe, sampeyan niku wong sugih, sampeyan niku wong duwe derajat pangkat, niku mung mempermainkan kaya kula niku ya keloro-loro tiwas kene tresna tenan, mengko sampeyan tertawa di balik badanku. Sampeyan tegese mung guyu, nyekikik karo tak apusi kowe. Apa ora keloro-loro? Tobat. Saiki kowe njaluk bukti apa? Saiki njaluk bukti apa? Wis kowe ngomong njaluk bukti apa? Wah, ampun cedak-cedak. Kula niku galak. Kula niku aja kok nyawang wong wedok mambu parfume. Pikiran kula wis tekan ndi-ndi. Tenan niku. Monggo parfum sampean enak kabeh. Kowe wingi nganggo to? Tak semprotke to? Nggih. Jenengene nolong kuwi. Ora apik nganggo parfum wong wedok. Ah karang ambune wangi. Wis gage wangsulana piye? Aku butuh wangsulanmu saiki. Ngeten lho Sin Anundara Banowati. Iya, sampeyan kuwi kagungan garwa Prabu Duryudana. Aku wis ra tresna. Lho, aku wis ra seneng. Gagah kaya ngono, Gagane ra iso atos. Oh. Dadi masalahe kuwi to. Mula kula mlebu patenggane sampeyan kalih Prabu Duryudana kok teng pundi-pundi teng Slebar. Ana kipas angin jempalik barang. Niku sampeyan nek kagol niku nendhangi napa-napa lho. Ora sembodo. Aku ora tresna. Wah, ha iki. Ha terus sampeyan serius ngendika kaya ngeten niku? Iya tenan. Yakin? Tenan, Bagong. Wah, bojo kula manut sakarepmu. Kula patenane sik nggih. Aja dipateni, Mbak Tobat lagi dinggo lebah. Dagelan kuno. Ning yo piye carane ditembungke? Bojomu Diwayu Banowati no gelem ra? Mesti gelem wong bojomu elek to? Nggih. Bojomu ki mesti elek rumangsane elek, Diwayu karo wong ayu mesti gelem. Ngono ora gelem tak tutukane. Aja. Anak kula manut. Tak titipke panti asuhan ya. Tobat ayo dititip panti asuhan. Diakoke nek bapakne modar mbokne modar. Wis ngono mawon beres malah ora ragat. Asik lho niku. Saiki kowe piye? Aku butuh jawabanmu, butuh wangsulanmu, ndak selak kemrangsang pikirku.
Wong turu ya wis ning patunggonku barang kok. Sapenake dhewe mongko nek esuk ya tak gugat kok kowe. Bagong tangi. Nggih. Ngene wae. Nek pancen sampean tresna tenan karo Bagong, sampean ora napa berperan sebagai prameswari. Terus tetep dadi garwane Bagong. Ora ngono kuwi bojo karo wong lanang kok ngadeg gejejer ora basa. Ayo lungguh ngisor. Inggih ngestaken dawuh. Nah, tobat. Menawi kersanipun ngados mekaten kula nang ngestu padha, kula ngestaken dawuh tuku Kang Mas Bagong. Wah. Iki aku ngimpi apa ya iki? Ande bojo ayu ngene iki malah kisruh aku. Wis asli. Baknawati, dalem wonten dawuh Kakang Mas. Wah, jan kowe tresna tenan karo aku, Diamond. Diajeng. Heeh, diajeng. Aku anu gugup aku ki gugup tenan iki. Wah, jan iki nek ora tuku. Ora tuku pil kita. Ora bakal kuat aku. Tobat. Baknawati wonten dawuh. Kowe tresna tenan karo aku. Inggih saestu. Upama aku lara, kula tansah nderek sakit. Kula badhe nyakiti dhateng awak kula piyambak. Upama aku darah tinggi, kula badhe nedha. Iwak kambing sak kata-kataipun. Sepatus kula nggih nderek darah tinggi. Umpama aku asam lambung, kula badhe nedha kecut-kecutan sakowe-kowe men aku ya asam lambung. Kowe dia nek ngono tresna tenan karo kowe ya. Nek aku maem donat. Kula iki badhe ndedha donat sak kata-kataipun. Ame kali loro mboten napa-napa. Nek ngono kowe tresna tenan karo. Nek aku mati, ha saiki iki tekan nggon pati. Nek aku apa jenenge? Basane apa? Sirpong, Sirna. Sirna marga mlayu. Marga layu. Kula iki badhe pantos margi ning pejah. Nek perlu kula ajeng lalu. Wah, tenan wi. Inggih. Lah saiki upama kowe dhaup karo aku. Inggih. Upama meteng upamane lho iki. Inggih. Sesuk nek anak-anak arep dijenengi sapa wis? Ayo. Menawi sae nggih nunggak semi kalian tiyang sepuhipun. Upami bapake Bagong ya nek upama metu lanang ya dijenengi Bagio. Mah Bagio ki wonge gedhe ning pekok. Lah menapa Baron? Ah loro kuwi aja. Baron ki mung watuk wae. Mah aku Basir. Inggih menika sae. Heeh nek wedok ya sapa ya? Wedok. Angel lho nek wedok nganggo bagi. Ciluba. Inggih menika ugi sae. Sae kemawon. Wah, jan. Kira-kira pengen ndek anak pira kowe? Menawi sae menika anu mitra dhateng aturanipun Negaring Sedira menika namung kalih. Kabeh. Aku mongko pengen ndek anak kae. Nderek mawon. Kowe iso nang nggere anake umur sesasi, kowe metengna ya. Tobat ya dinteni sik kok ya. Njur kesusu-susu lho. Ha selak tuwa, selak ra iso ngapa-ngapa, pokoke garing pangan. Tobat, sagora, sagah. Ngono. Permintaan suami iki adalah apa ya keng kudu dileksanani. Wong wedok ora ngladeni karo wong lanang mati cemplung neraka. Durhaka. Inggih ngestaken dawuh. Rada nyedak rene. Lah rak ngaten kenapa nyedak ya mok kok panjenengan nika. Ha saiki aku gelem kok. Inggih. Kowe ya wis muni tresna karo aku kok. Inggih ngestaken dawuh. Aduh iki nang laler iki kowe. Kurang ajar kok an. Tobat. Sampun ngantos kula dipun encoki laler aja aku urung mencoke. Lalere wis mencok.
Monggo aku nek mencok suwe. Inggih. Inggih sakersa panjenengan. Heeh. Wajan. Delok tangane. Inggih, monggo kok ping tangan lho sing dijaluk apa wae dijaluk tak weneke kok. Ya kuwi engko. Saiki tangan sik. Waduh halus e jan. Beda karo tangane bojoku. Inggih. Bojoku ki wong wedok tangane sak muntu-muntu. Mbah, paling turunan gendruwo, Pak. Wong biyen aku nemu nang ngisor papringan kok. Inggih, bareng entuk wong ayu aja bojone disia-sia. Ya ora ya tetep tak tresnani kabeh. Inggih. Ning ya aku jotok pengen nyambut gawe ya. Aku ki nek lara nyambut gawe aku lara kabeh. Inggih. Ning napa ya wangun garwane Debanawati kok umbah-umbah ngangsu barang. Kuwi gaweanku. Ora kena tok penging. Inggih. Nek umbah-umbah ki ya umbah-umbah. Sandangane dhewe mboten sah. Sandangan kula mboten sanipun umbah-umbah menika sampun pakaryanipun emban. Aku ki paling seneng ngumbahi sandanganmu Tobat mulane ngucek kok suwe banget. Suwe lek aku ngucek karo modar kowe. Wong sandangan kok dunekke modar mbayangke. Tobat senengane kok kaya ngono. Yo. Iki apa jenenge? Abdi ngendi? Abdi Ngastina iki ana sing lucu ora? Wonten. Jenenge sapa? Limbo kalih Cange. Mimin kalih Apri. Oh, Banci Mbogem kuwi. Inggih. Rumiyin sakmenika sampun mboten. Ya ditonton yo nang arena pertunjukan. Inggih. Ngastina menika gadah arena pertunjukan. Heeh. Ya mangkat rono. Inggih ngestaken dawuh. Edan kowe iki saka mburi ya apik. Saka ngarep ya apik, wah jan. Sampurna mulya. Menapa? Sempurna maksude ngene lho. Sawang saka mburi ya apik, ngarep ya apik. Wah. Wis pokoke aku saka ndi-ndi gelem. Saka mburi ya gelem, ngarep ya gelem. Iki ngestaken dawuh Tobat panjenengan iki ora bagus ning ya gemeske lho. Ih, gemes aku. Mangga Sing ta jiwit kene. Sing mobat mabrik liyane. Ora iso jiwit sanggon-gon. Pundi sing mobat-mobat kok napa? Ora takon sing pernah-pernah. Ora kurang ajar. Tobat Mang. Iki kowe. Tobat lek bengok iki kok keri lho. Iki. Kowe ketoke bunga banget. Inci banget. Arep ngopo? Ora apa-apa. Mbok yo nembung, mau nembung yo dikeki kok. Ngopo? Ngopo pilek apa piye? Wah! Ora tanggap. Ngesun. Enak ya. Pareng mawon ora entuk mergo apa kok ya. Wong ya karo calon bojone kok. Benjang lepun lijab teng pundi? Kau wae sing murah. Ya, rasa ngedunke. Kau wae sing murah. Mangkat wong loro, seksine golek wong nang jaba. Kunci ngesnaken dawuh. Lho. Ngelimpe, kurang ajar. Kowe aja ngono ban tutukane dhewe. Mboten napa-napa ning nembung. Aku wis nembung ora dikek-keki. Kowe nglali-lali. Monggo pangenan pundi? Monggo panggenan pundi? Sik aku malah deg-degan Kok dadi detak jantungku banter banget aku. Dilegani mung ora njur kendho. Aduh. Pripun? Malah ngentut aku. Ngampet malah ngentut. Batu. Menjani kok sok meneh mbok mangan ki diatur. Ambune ora karo. Arang aku ki panganan bosok barang ta. Nek to? Inggih monggo.
Kok malah lunga lho? Kok malah tindakan ngepuk-puk ingon-ingon. Ndak kurang ajar. Sareh mawon, tenang mawon, mengko bakal tekan kono. Dang. Ya tindakan aja inggih. Ra ditebeh wis ora apa-apa, ayo ditenani engko ndak serat ditenteni Limbuk Cange men pentas sithik, mengko bareng tonton Limbuk Cange kan awak dhewe iso melaksanakan. Inggih ngestaken. Oh ya, inggih ngestaken dawuh. Ya mangkane Banowati monggo. Pangeran Bagong nek piyai putri nek nyeluk guru lakine nek piyai rak pangeran. Inggih monggo pangeran kula dherekaken gandeng astaku. Monggo kula gandeng cengeng. Aku seneng abdi-abdi iso gawe lipur penggalihku. Le pentas bengi iki jan luar biasa. Nggih. Mekaten nyatanipun abdi-abdi negaring Stina ki Lurah. Heeh, wis apik iki. Nek ya kejaba saka kuwi ora ming mikirke senenge ya diajeng. Inggih. Ning kudu mikirke pahite, tegese ngene. Gandeng aku manjing nang taman ki nuwun sewu, aku ki wong lanang sing kleru. Mergo aku neng taman ora bali-bali tur malah aku andon tresna karo garwaning Prabu Duryudana. Pengeten. Iki nek nganti ketratase eneng sing goleki aku. Kurawa misale goleki aku terus piye? Tobat. Menika gumantung panjenengan nginipun tanggal jawab. Sarta menika menyangkut dados sarana mbuktekaken tresnanipun Ki Lurah Bagong kaliyan Banowati menika dumugi sepinten. Upami wonten Kurawa ingkang prapta wonten ing taman, panjenengan kedah tanggel jawab. Menawi tresna saestu kaliyan Banowati, aja kok ditatahi bondo. Nadyan nyawa mesti kudu ditatohke. Oke, dos pundi? Oke menika menapa? Oke iki apa ya? Pokoke tak saguhi lah ngono wae. Panjenengan wonten wani. Upami Kurawa badhe ngroyok panjenengan. Tak labuhi pati saka gedene tresnaku karo kowe. Angel golek wong wedok ayu kaya kowe iki. Ora saben dina iso entuk, saben sasi iso entuk, luwe-luwe iso saben taun iso entuk. Inggih. Menawi panjenenganipun Sri Prabu Duryudana rawuh mriki lajeng nanjaken dos pundi? Aku mung gumantung kowe. Kowe lahir batin ora tresna karo aku. Nek garwamu Prabu Duryudana tekan kene terus dangu Bagong ana hubungan apa karo Banowati? Jawabmu piye? Kula badhe matur tresna ning Lurah Bagong. Yakin? Iya, anu inggih. Saestu. Nek ngono ya tak labuhi tenan. Wis kebacut ngene iki ya ngibarate kaya dene wong njegur kari tekan tengah ming kari mlotroke kathok. Nuwun sewu, mundur ya teles, maju ya teles. Inggih. Nek ngaten dipun dadaki kula lan panjenengan wis ngono wae. Nek aku lara, kula nderek sakit. Nek aku mati, kula nderek pecah. Wah, ya ayu tenan kowe Banowati wis. Tresna tenan kowe karo aku. Inggih. Iki nek nang Ngastina iki mangan ya apa to? Terus endi? Nek Ngastina iki mangan ya apa? Nuwun mapunten menika dereng tengah dinten. Mangke jam 1 menika siang menika dahar siang. Oh, aku wis ngintir-intir. Inggih dipun ampet kemawon Ki Lurah. Heeh, wis. Kula nuwun sewu. Dewi Banowati kenging bapa Begawan Durna ingkang sowan wonten ing Taman Sari. Kula nuwun sewu. Kok korinipun dipun kancing? Kula nuwun. Kakang Durna. Pripun? Niki kok wonten sandal jepit tulisane BG. Nuwun sewu nama sandalipun dipun tulisi BG. Tak kater. Wis bola-bali ilang. Tak kater tak tulisi BG. Minjangane mboten usah ditulisi ndak ngetarani. Enggak kebacut Kok sajake ora pati iki ketoke kok kaya sandale wong kere. Ketoke ngoten iki ora kok
Niki Dede selalu. Napa? Selalu. Selalu kok selalu. Niki sandal jepit muran. Dibuang deh Pate. Nggih. Ndak ngreget-ngregeti. Piye iki nek kanane kaya ngene iki dos pundi dadake wis bukake lawange. Dewi Banowati kula ingkang bapa ing Sukalima. Nuwun mapunten Mremban kula bikaken korinipun Mremban. Ino panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda Waluh gembol manyor-manyor duk ning dungkul wana diajalah salah satiwana. Kula ingkang sowan wonten ing Taman Negari ing Ngastina, Gusti Ayu. Inggih Panemban, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh inggih kula tampi dawah sami-sami. Nuwun sewu ingkang paman ingkang sowan Gusti Ayu. Arkenapati Arya Sengkuni, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh inggih kula tampi dawah sami-sami. Menapa dene Paduka rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina sajaipun mengku wigati Mremban. Menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuringan bilih nalika wonten ing parepatan agung anak Prabu Duryudana menika ngantos dawah saking dampar. Amargi nampi pelaporanipun Mremban Taman Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho, kula menika mboten cubriya dhateng Paduka Gusti Ayu Dewi Banowati menika mboten. Namung mitra caturipun Mremban bilih nuwun sewu emban menika nyumurupi glibetipun piyai kakung mapan wonten patengganipun Dewi Banowati. Kula nuwun sewu. Menapa kepara saestu bilih panjenenganipun Dewi Banowati menika nyingetaken piyai kakung wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho menika. Tobat. Kula nuwun sewu lajeng emban menika kala wau naminipun sinten kok banget nyamahan mangasmaning Banowati. Dipun anggep kula menika wong wadon menapa? Dipun anggep kula menika wong wedok murano piye? Ing atasipun kula menika prameswaripun Alendra, teka kula menika nyingetaken dhateng setunggiling wak priya wonten madyaning taman. Menika mboten kok badhe ngucemaken asmanipun ingkang putra piyambak, nanging ugi badhe ngucemaken asmanipun Sinun Prabu Duryudana. Kula menika saged anjagi dhateng asmanipun Alendra Ngastina lho Panemban. Kula nuwun sewu. Panjenengan kok lenggah kok kaya rada bungkuk-bungkuk menika nuwun sewu. Ingkang wonten wingking menika sinten? Kok saking mriki sampun ketingal treningipun merah. Menika sanes sinten-sinten, Batopa. Kula nyuwun dhateng panjenenganipun Dewi Banowati kula aturi prasaja kemawon. Panjenengan kula aturi semingkir wonten wingking. Kula tak ketemu karo wong lanang menika. Lah kok epeh temen gedhoane. Kurang ajar temen wani nyenyamah marang garwaning Nalendra Ngastina. Oh, upami piyai kakung menika kecepeng dening Begawan Dolo badhe kula rajang kula Brambang. Kula iris-iris kaya lombok. Mesti badhe kula pecahi menungsa menika. Wonten damel wirangipun nata Ngastina Prabu Duryudana. Ketoke kok sing teng wingking niku wonten piyai kakungipun Kakang Durna. Mbok nek pancen lanang tenan kon metu. Aja ndelik teng mburine wong wedok. Wis wani tumindak ala kok dadak singitan ning mburine wong wadon. Yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banowati. Ning wong lanang sing mayu mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon, pepinjungan. Ora wani nanggung perkarane. Ora wani tanggung jawab. Nek pancen kendel kon metu, kon tanggung jawab. Loh.
jan. Aduh, Dik Pate, pripun? Tak kira nek wong lanang duwe derajat, duwe pangkat jebul kere. Inggih. Niki to Mang Sawang. Niki rak wujude Bagong to. Niku Panakawan Madukara to. Halo. Begawan Durna. Iya, aku sing tekan kene. Wonten apa sampean kok muring-muring? Kowe menungso ra tatanan. Kowe wong randhe hidup isin. Kowe ora ngilo karo gethokmu. Kena apa kowe mapan ning negara Ngastina? Kena apa mapan ning taman? Mboten niat kula kok kula ditimbali kalih Dewi Banowati. Hus, ora sak penakmu dhewe. Gusti Ayu nyebute. Gusti Ayu apa? Dewi Banowati niku saniki pun nuwun sewu mengungkapkan rasa cintanya kepada Aye. Aye jengkulmu melocot ora? Karepe piye? Mang takon dhewe. Yayi, wonten dawuh Kang Mas. Lho, rungokke. Rungokke. Aku tekan kene sing dawuh sapa? Kula. Terus aku nginep sesasi iki sing dawuh sapa? Kula. Nang kene aku sing ngladri sapa? Kula. Rungokke. Lho. Lho. Lah kok dadi kaya ngono iki kepiye nuwun sewu Gusti Ayu kok dados mekaten lampanipun. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun jiat. Kula menika sampun jeleh mapan wonten negaring Astina lan kula menika pengin sanget lan kula menika tansah tom-tomen menawi kula menika ladosi dhateng pun Bagong. Mila temen Bagong kula boyong mriki sumados samangke ladosi dhateng kula turta Bagong ya pun cundhuk, sampun mathuk, sampun purun ladosi dhateng kula. Ale ora gelem piye? Wong bojone nang omah bisu kok. Nek ngladeni wong ayu mesti geleme lahir batin. Lah ya ora kok rasa ndak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok. Nah ngaten Dewi Banowati sampun sambung kalian pun Bagong. Sampun penembahan sampun. Menawi ngantos ingkang ngraka menika prisa. Kula badhe matur menawi mboten tresna Prabu Duryudana nanging kula tresna kalian Bagong. Lho. Yayi, wonten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih, sangat dawuh. Kok kepengin nek kula suwe-suwe. Ah, dapure kaya wungkal ngene kok. Wis diambung wong ayu. Terus sampean negari ajeng napa? Bagong, kowe luput tumrawi negara Astina. Mula kowe wajib tak cekel. Bagong, kowe wajib tak cekel. Mang cekel nek iso. Katresnan iki ajeng kula labuhi tekaning pati. Angel lho golek wong kaya ngene. Padake ora. Wis kula tak mulai mati tak wujuti. Waduh. Nek gak diru ngopo-ngopo ya aku mati. Mbak tobat mboten napa-napa, mboten napa-napa mangke menawi panjenengan saged menang ngopo-ngopo wis. Nan. Inggih. Ngopo cungar-cungir pengen kowe? Ora butuh aku. Tumindak sing kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye penembahan dono? Wah, ora gelem bali marang paman dunamu bondo tamak krincong sikilmu. Palebake pakun jaran kowe Bagong. Aku sing kudu tanggung jawab. Menawi panjenengan tresna kaliyan kula ya ditanggung jawabi tenan, ora sawedi karo Kurawa. Ora. Wis ya. Inggih, ngatos-atos. Sembah kula ngendharaken paduka, ning kowe kudu netepi janjimu lho. Inggih. Nek aku lara kowe melu lara. Inggih. Nek aku mati kowe golek dalaning pati. Ngelula. Nglalu. Heeh, nglalu. Inggih, ngestaken dawuh. Wis ya, aku mangkat sih ya sayang. Inggih. Ngatos-atos. Salim rumiyin. Heeh. Wong wedok iku kudune ngambung tangane wong lanang. Alah-alah wong salamane kok dadak tangane mbok nek kepengin mbok omong ngono wae ora apa-apa kok. Ora. Aku kudu menjaga harga diriku. Aja dikira aku wong lanang macam apa. Gak aku nek ora dipersilakan ora arep tumindak sing werna-werna. Wis aku njaluk pamit ya. Inggih. Ngatos-atos. Heeh. Engko nek aku bar perang menang digodhoke wedang. Kersanipun mandi air hangat. Inggih. Siapke sabun cair. Inggih. Luk.
Inggih ngestaken. Aku dikosoki gegere ya kok. Inggih, nggih. Sampun mari kok geger sedaya kula kosoki. Aduh. Ha iki le perang marai ra konsentrasi iki. Mikir dikosoki. Aku wae sing ngosoki, aku isin awakku letek e. Ngono kowe ngerti meko-meko. Ndak ra gelem kok. Inggih pokokipun iki kula ladosi. Dar tak ladeni, ngunjuk tak ladeni, siram tak sirami. Bobok tak pok-pok. Aduh. Petro karo garen nek ngerti iso pecah ndase iki. Ngerti kabejane sing tak rasake. Aku njaluk pamit ya Banowati. Ngantos-antos. Budal mangkat ning peperangan. Inggih ngantos-antos Ki Lurah. Heeh. Wis ya? Inggih. Rasa nangis. Kula mboten napa-napa kok. Waduh. Kudune iki krembik-krembik apa ngapa? Mboten, pokoke kula yakin meng Lurah Bagong menang. Heeh. Wis ya? Inggih. Kurawa. Iki garwane Dewi Banowati iki Lurah Bagong. Sobat kok nglimpe lho sengit aku. Ayo tandangana kerjane Bagong Maran. Keperanggul mungke ngayuda kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya mungke ngaloka wiladalah setan ratatanan jebul bener ngendikaning Bapa Penemban Durna lan Paman Pati Sengkuni sing manjing dadi durat moko ning taman mung wong gedibal 17 wong elek nyolok mripat mung kere Bagong kowe. Heeh. Kowe sapa ta kowe? Lho, ora ngerti karo aku. Kowe ketoke wayang arang-arang metu kowe. Kartomarma dudu. Panjen rupaku padha karo Kartomarma, nanging aku arane Surtayu. Wah. Wis jurusan Parangtritis to kowe. Kae Jatayu. Oh, ndone lali aku Surtayu. Iya. Iki Bagong kowe maling ana ing Taman Sari. Pancen wis tak sengaja. Ora wedi mati kowe. Alah, mati ki nggo ngapa? Wong urip ki antri modar. Mati saiki mati sesuk padha wae. Wis tak niati. Dasare Dewi Banowati wis ngandhake nek tresna karo aku. Mula sapa sing arep mepalangi karepe Bagong rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aja kok meng aku dadi apa ya ki karo omong apa ya. Aja kok meng kowe sing maju. Ning Prabu Duryudana garwa resmine Dewi Banowati nek pancen arep nyekel karo aku Dewi Banowati tak totohi pecahi dada wutaing marus. Lho. Wis tok niati tenan. Ora niat ora bakal kedadean wayangan. Iya. Candak bonto tanganmu krincung sikilmu, tak hukum picis, tak iris-iris awakmu. Majwa legane kantiku Kartomarma, Surtayu. Walah. Surtayu. Panggal tayoni gene marganing patimu. Cobanan legane atiku parat kowe.
gayamu sepiro? Modar tenan aku. Aku ya ora tau perange kok ya gleleng to ya. Musuh Kurawa diajar kene lagar tata-tata wis kemlawe tangane Surtayu pletak nang sirah. Lagi tiba jambak rambutku di ajar sak penake dhewe. Apa dianggep aku mung tekan semene kadek dayaku? Kowe ngerti kekuatane Bagong? Ya, oke. Aku nek ora malik wong sing kira-kira pinter gelut, ora iso menang iki. Ya, kowe ngejak mungsuh sapa? Sing belani aku pirang-pirang Surtayu. Bagong gembilo sirahe gleleng pacahe jebul sing ndumbani sencaki barang jagat dewa Bathara. Ayo Satyon garbo guwa garbo. Raden Setyaki ya singa raja singa. Wah iki diapure Bagong. Dasar Baranyata. Surtayu aja kendhak sika karo Bagong. Konangan Setyaki kelakon tinju. Wisata dina iki. Omongane teng Pletot. Iki Bagong iki dudu Setyaki. Dasar Baranyata pecah ndasmu jajalan. Mati kowe. Sasiramu. Wah.
Malik ping pira cewengi kowe? Saka Cencaki dadi Gatotkaca, Gatotkaca dadi Antaja, Antaja dadi Antasena. Rasa kokean cangkem. Iki satriya ing waduh lali aku. Ndara Antasena iki satriya ngendi ya? Satriya ing Pajajaran. Ngawul cangkeme. Raden Antasena Durmagati ora mundur nekuk penjalen golek dalan nyangkal putung. Konangan dadi apa mutar sida iki mati ya. Piye, Cit? Ora karo-karuan, Man. Sampeyan ora weruh. Bagong ngampuhe rara jama-jama. Sesaka Sentyaki dadi Gatotkaca. Sesaka Gatotkaca dadi Antarja. Sesaka Antarja dadi Antasena. Bareng kula maju. Heeh. Saka Antasena dadi wong lemu, Man. Oh. We apa? Wedok. Heeh. Kula maju tek langsung digwasur rai kula bres. But ngono candrak. Tangan kula cek banting but kuku kula buyer terus mundhake mlontroke kotang. Oh. Jejelke cangkem kula, Man. Mandluk wonten. Waune kula ora dong bareng kula seserot kok enak. Oh. Terus nyun. Cepet banget ya. Saking cepete. Nyun. Wah. Wareg. Perang wareg lagi niki. Ha iya. Wis ora karo-karuan. Lah kok dadi Bagong duwe kasantosan sing kaya ngono, duwe kekuatan sing kaya ngono. Nggih anak Prabu Duryudana kados pundi, anak Prabu Baladewa kados pundi? Kakang Penemban Durna piye Kakang? Oh, Bagong cundha maneh jeblok ketemu barang. Kaya tau weruh pemandangan iki to. Oh, setan kok Bagong. Lah kok ngeling-eling masa laluku. Oh, jembiyen ya ora jembar kaya ngono kok. Oh, mati kok. Baladewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Jabanon marang Jabanon Cinawi wah panus maning jajaran kaya ngopo kageting penggaliku bareng aku krungu surak mawurahan manengker gumuruh. Para kawula padha nyebutake yen to Bagong manjing ning Taman Sari Negara Ngastina. Wah, Bagong sajake kok nyenyamah marang asmaning para Pandhawa.
Kowe bature Pandhawa ning ora iso ngreksa marang raharjaning asmaning para Pandhawa. Bagong. Kowe kena tak kandhani apa ora? Kowe kena tak kandhani apa ora? Yen kena tak kandhani bali marang bebener. Yen ora kena tak kandhani tak longgo Kyai Nenggala ora jeblok wetek moncon tutang kono. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu aja to anggap sepele aku Baladewa. Ayo. Iki nata Mandura. Kowe nggawa Kyai Nenggala, aku nggawa apa iki? Ning saora-orane aku iso malik kaya Prabu Baladewa. Iya. Saentuke sapa sing duwe gaman tak silih kanggo nandhingi Kyai Nenggala. Ayo, Amos Ramrata, Jamrata imbang yen padha-padha. Iki nata Mandura Prabu Baladewa iki. Lho iki menungso ratatan iki apa iki? Iki kok ngadep kaca iki piye? Dengerin. Lho. Iki suarane Bagong iki. Bagong dengkulmu mlonjot. Ora nyawang mbok iki sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, Nata Mandura Prabu Baladewa ndasmu atos kuwi. Aja omong treca kowe. Iki Baladewa kok nggo graji. Saentuke ana wong negor wit tak jaluk grajine. Nggo nandhingi karo kowe. Iki Kyai Nenggala. Ayo iki Kyai Senso. Oh, kowe apa aku sing tekane mati tra, mati tra. Wah, setan ra. Ayo. Suramrata Jayamrata. Baladewa kok kalah karo Senso. Wah setan kewirangan tenan aku. Kae ngatasi Kyai Nenggala ki pamane Satru Sekti. Nenggala ki tambake Gunung Jugruk Segara Asat kemeng kalah karo Graji Dapure Bagong. Oi. Ayo kon dadekke usuk apa reng kowe. Menungso ratatanan. Kowe wis gawe sining para Pandhawa tak kandhake Pandhawa diukum kowe Bagong balas. Bagong pundi kok Prabu kula menika sampun kebaja tresna pun Bagong. Nanging Bagong mboten wonten kula badhe tumut pejah menawi kok Bagong pejah kok Prabu. Yai Taru Banowati. Terus endi? Yai Taru Banowati. Yai Ratu kok Taru. Wah, kuwale aku. Yai Ratu Banowati. Kula wonten maring ada kok. Kowe aja kuwatir. Aja was-was. Aja waspada. Sawangan to, sapa to sedayanipun pun Kakang? Kok Prabu Baladewa. Kok Prabu Baladewa ki nek suarane halus. Iki rada serak-serak basa. Kaya suarane Jamal Mirdad. Tomat. Beneran kok preso Jamal Mirdad. Ora ana wayang sing ngerti Jamal Mirdad kejaba mung Panakawan. Aku Bagong Yai Ratu Banowati. Aku Bagong. Tomat. Pinter temen lho bojoku, pinter temen. Dangdung. Ngono.
ora, menawa kula remen sanget. Dinyanyi kok ora sampun saged unggul masa para Pandhan Kurawa. Heeh. Wis aja kuwatir. Merga aku kuwi percaya karo kekuasaaning Tuhan Yang Maha Esa. Iya, inggih. Panjenengane mesti adil. Wong ki nek tresnane tresna tenan iki mesti peparingane Gusti iki diayomi karo Gusti. Monggo kowe wis kebacut nibake tresna karo aku. Nggih. Nuwun sewu ning kula kok raosaken mestakanipun ingkang rayi buyer. Mergane Tobat. Nuwun sewu lho. Kringetipun ambunipun mboten jamak-jamak. bar perang. Dadi kringete kotos-kotos ya kowe ya meneng wae raimu tak templekke ning dadaku, turu ning dadaku. Kaya lagu. Inggih. Ayo. Suneme sawetara. Sumene. Heeh, sumene sawetara. Manjing ana ing Taman Sari, aku laderana dahar. Inggih. Aku njaluk ndok ceplok ya. Inggih ngestaken dawuh. Ning ada ndok cecak. Kenaming cilik banget. Bebek menapa ayam? Banyak. Oh inggih ngestaken dawuh Sing gedhe mana? inggih ngestaken dawuh Karo ndok kebo. mboten gadah. Ayo aku ya ora doyan. Yuk, tahu ya. Inggih. Gorengno tahu. Inggih ngestaken Kowe kepekarem aku. inggih. Engko bar kuwi terus tempe. Inggih. Kowe duwe tempe to? Gadah. Mangke kula gorengaken. Nah, rasa dibacem sing kemriyuk wae. Inggih. Monggo kula dheraken ki lho ayo. Ngaso. Pusa uyon
mangu mangungkung kanduhan rimang lerleno tanpa kanin yen tan tuluso hamangku sang dia utama nalendra muda Nuwun sewu Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka. Kepareng orayi para ngaturaken pambagi panakrami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung pareng kula ngaturaken pudya astutinipun ingkang raka kunjuk ngesa paduka Yayi Prabu. Kula pundhi Candaka panglingga murda. Mugi kasekecak nuanggen jengandika lenggah Koko Prabu kawula non sampun boten kirang prayogi biswanipun ing raka ing Darawati. Kresna kakangku. Werkudara piye? Raharja utawa aku ngaturke bektiku kunjuk Kresna kakangku. Dimas tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat Koko Prabu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat. Koko Prabu bekti kula, Koko Prabu bekti kula kunjuk. Ya kembar ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana Yayi, kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Menika kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu. Estunipun wale-wale menapa? Anggen kula ngaturi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Mboten sanes namung badhe kula suwuni. Supados paduka kepareng wanyara widhekaken dhateng pasumpenan ingkang sampun kula tampi. Ingkang boten wonten magepokanipun kaliyan negari Ngamarta nanging sanget-sanget andadosaken kuwatos saklebeting manah. Krana nadyan boten wonten magepokanipun kaliyan negari Ngamarta, ewadene tasih wonten sambung rapetipun kaliyan para nayaka punggawa lan abdi negari Ngamarta. Leripun kados pundi paduka Yayi Prabu paring dawuh ing mekaten. Koko Prabu mboten kanthi kanyana-nyana. Nalika dinten ingkang kepengker kula nampi sasmitaning Jawata lumantar margining pasumpenan bilih Kyai Lurah Semar kados dene gadah damel ageng Koko Prabu malah sareng kula taliti Ki Lurah Nayantaka anggenipun gadah damel nalika semanten mala kramakaken salah satunggiling atmajanipun inggih menika Panakawanala Gareng Petruk Sumawana Bagong. Nanging dereng pana anggen kula angertosi sinten to ingkang badhe kapala kramakaken dumadakan sampun jugar anggen kula nglampahi nendra. Koko Prabu sasmita menika kala wau mengku suraos ingkang kados pundi Koko Prabu? Kresna sinayeng manglung mintonaken tiwi kramanira kang kumitir kang kumitirane ngasta aneng asta dereng ngantos paripesama imbal wacana
Kasar ingkang bletek-bletek saking ketebian iki nata Mandura Prabu Baladewa ingkang sowan wonten Garing Amarta karya kaget Kang Samya Bulan. Prabu adamel kagiat sotaning manahipun ing Raying Amarta krana paduka mlajar-mlajar wonten menapa Koko Prabu wonten menapa boleh kanggo ning apa Koko Prabu Mandura wonten menapa Yayi sewu-sewu kalapatanipun ingkang Raka Tadhawadana mugi andhatosna ing kawuningan bilih anggen kula sowan menika mboten saking negari Mandura nanging kula sowan saking negari Ngastina lan menapa ingkang badhe sampun kelampan wonten Garing Ngastina badhe kula kunjungaken kersa paduka Yayi Prabu. Wonten menapa negari Ngastina dene paduka paring dawuh ingkang mekaten Yayi. Nalika semanten ingkang Raka tinimbalan sowan ngrembak perkawis sanggenipun Yayi Prabu Duryudana ngrumaosi sawetawis wekdal. Mboten saged atut runtut kalawanipun Yayi Ratu Banowati. Dereng ngantos purna anggen kula ngrembak perkawisipun Yayi Prabu Duryudana kedadak sawanipun nemban. Munjuk atur bilih Taman Sari Negari Ngastina wonten Duratmaka ingkang wantun anggebang Yayi Ratu Banowati. Sareng kula nyataken sinten ingkang boten kejot manahipun mugi andhatosna kawilingan ingkang wantun telanyakan kurang ajar dhateng Yayi Ratu Banowati. Mboten sari kejawi namung abdi Ngamarta Bagong ingkang sampun damel kusepipun para Pandhawa Yayi. Saning Bathara Wayahtura jagat. Koko Prabu, menapa sampun teliti tuwin sampun pono anggen paduka Mas paosaken. Lah kok namung Bagong kemawon kok wantun ngewat dhateng Nyai Ratu Banowati menika ora menawi miturut ingkang Raying Ndrawati menika mboten pinanggih ngakal, mboten ketemu nalar Gusti to. Sing weruh ki aku, kowe aja maido. Aku wis weruh dhewe yen to kuwi wujude Bagong. Malah Bagong sajake bondo kalani ngobrak-abrik para Sata Kurawa. Pun Kakang wae nadan liga Kyai Nenggala wae diwirang-wirangke karo Bagong. Apa tumon ing atasipun Kakang dikembari wujud Baladewa. Nanging Janaka menika kala wau tlanjongipun mbok menawi anggenipun lumajar. Tan murka namung badhe jumujuk wonten ing Karang Kadempel. Menawi wonten menapa-menapa ing temanduk dhateng pun Bagong, mongko nyatanipun menika mangke Bagong mboten tumindak ingkang samestinipun. Koko Prabu ingkang tanggal jawab, aku tanggung jawab. Nyatane aku weruh wujude Bagong. Kresna kakangku. Perkudara piye? Ora sandadak nanjeki karo Baladewa. Wah, jlamprong kaya Watawatana ndak nekat tumindake. Yo Dimas.